sifatmu saiki wis beda kowe ninggalake aku mentingke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis rena kaya lumut ning pinggir segara sesekening jero dada pancen larake arep kepiye maneh aku wong randuwe aja selak batin Musmawi saya Terminal Tirtonadi. Wong tuaku sepurane yen gawe lara ati. Ojo loro boleh. Saiki tak masih terima kasih. ES Daam makasih. ES. Dek monggo. Bayang Mbak Inam. Ada korun di sana soalnya bisa buat absen, yuk. Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis rena ning pinggir segara sesekening jero dada pancen larake arep kepiye maneh aku wong randuwe aja selak batin merangkahanan kamas ayo mas jebleh ngeri nek roto guys hantu apa iki satenane takdirku sing njawabke asliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku damat rengono tangisku becik kowe rasa koreku paripasanan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalan pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara ati. Terima kasih banyak sniper ya. Apa iki satenane takdirku sing jawabke asliramu